yun. Ini gila po yun, poso-poso. Gabut. Pawar. Banyong ini gila. Kontolo tak umbi. Beribe nih, dok! Kok? Pede ya, Rek. Yang ini iki kok beribe nih, dok. Ya kok pengen wae, duduk kok pengen arek nom. Kau ngerti iki pede apa? Ngerti! Apa? Mio! Sempon! Apa? CB. Ana kok melok komunitas CB, CB ngono iku. Tahu aku biyen. CB ku slogane. Apa sih? Apa sih? Lah kon gak ero. Lah iya apa? Mangkano aku takok. Lali aku. Ngono kok adek ngomong bareng nek gak duwe bahan. Apa? Mari kon dhewe awakmu. Ya kok mlaku-mlaku lagi golek angin. Golek angin, angin kok digoleki. Lah kate piye? Icul pede. Heh? Pede icul. Sempro enggak lemos wong padang. Lha kok gak lemos? Wong padang ngono didol nang padange ne ya malah. Ya kudune tambah awakmu sing nambahi aku tukar tambah. Banku papat. Kok iso ne kon kok ngomong ora ngono? Banmu sapa le awakmu eh? Banmu mak loro. Karepmu dhewe tak kongkonan muni ngono iku. Ndi-ndi larang iki daripada iki. Ini larang iki, ini larang iki. Kayak iso larang? Kamu ngerti sih. Gak enak pedenya modelnya kok yang ini saiki no Indonesia. Gak iki? Ya iki, maksudku iki dong. Gak enakku harus doni ini, papat. Gak ini sih tapi. Gak. Alah, layo mangkano iki dong, sing larang. Ayo jom. Aku gak poso. Poso. Lah kok bebannya? Tak gawe ngompres tok. Cek pompa. Gawe ngompres piye? Bawani tak gawe ngompres ngene. Dik, dik wong poso-poso kok ngono. Ya wis lah gak usah kok. Lah wong gak diombe kok. Iya tapi kan yo gak ngono rek poso kok mengurangi pahala kon ngono ku. Lah lapo kok dikurangi wong aku gak lapo-lapo yo nek aku. Lah iki awakmu. Ngompres tok, cah adem. Masa enak aturannya Gusti Allah gak boleh ngompres poso-poso. Tapi gak api. Gak api ngono ku. Lah nek radang tambah gak api, luwe gak api. Apa? Radang. Radang piye? Radang tenggorokan. Kan gak ana hubungane radang apa kok radang? Garing. Mangkano ngene. Poso yo ngono sih, Di. Lah yo mangkano ngene cek adem. Panas panas sih. Yo gak oleh rek, mengurangi pahala kon ngono ku. Lah lapo sih kok dikurangi? Lah kok nek ngene barang poso wis poso ngono lho. Wis usah dodo-dodono. Awakmu ngene iki tambah ngurangi pahala nggarai nggarai arek poso. Sopo nggarai kon apa mak ngomong? Nggarai. Ngono dik. Ngono ku padha ae. Kok wong arek turu-turu poso digarai. Ayo mlaku-mlaku ae. Daripada kon kowah-kowah nang kene. Nak ndi? Yo nandi-nandi kono daripada golek-golek campur ae. Lambemu mosok telepon katene. Kon sing biasane mangan no njaba nang omah ketok lemes poso ku Pak. Iso ngono sih. Sopo? Yo. Oh gak ngono maksude. Lah kon sopo golek ngomongke campur? Salah. Sopo sing ngomong? Salah. Salah. Ya, salah. Tepak. Poso. Salah. Tepak. Poso. Ngebu. Tuku sakit lah yuk. Mangan kan salak, poso-poso mangan salak bedegelen suwi-suwi kok. Yo gak popo gak sehat, buah itu sehat. Iya buah sehat, tapi kan yo gak salak ngono. Poso-poso dik ngono mangan salak. Tuku salak dikek ganjel. Cek kuat sampe buka. Ganjel iku watu. Ah, maksudnya ganjel weteng. Ganjel weteng cek kuat sampe buka. Anune, gawe apa iki? Heh? Ya bantal. Oh, gak ngono, Mbak. Maksudnya iki posoan, iki lho posoan. Lah apa mangan salak liyane? Gawe ganjel weteng kan ya ana kurma. Ya tapi kan ya butuh asupan buah. Lah itu kan buah, Mbak. Kurma kan termasuk buah. Kan ado. Awakmu kan leren golek nek iki apa sih enek iki? Kali tuku. Sing di depan mata aja. Salak kok cuwili-cili ngene. Iki jek poso salake sampean tuku saiki dadi kok ono. Salak poso iku lho kok ono sih. Ono. Ya gak ono ulane kok poso. Ulane poso. Eh sing poso iku kan menungso. Magrib lemu-lemu lho. Kok mos gak masuk akal, Mbak, sampean masuk. Kabeh poso sing diwajibkan. Sampean lak mari
mari buka ya apa? Tambah lemu apa tambah kuru? Tambah lemu. Tapi ini kan salah. Ini kan salah. Ini kan salah. Ini salah. Kok iku kok ngapo sih lapo aku gak ngepawamu. Waduh ae. Iki salah. Aku nawani ki lo nang gone sing lanang-lanang tok. Lah lapo? Dilak wedok. Apa oh? Aku lak disalak bojone opo? Talak. Wong ngerti talak karo salak gak? Hei, sok ngene iki bareng mengurangi pahala ngono melok aku. Iku talak salak iku lho kok tak jejeg iki. Kok kurang ngono ora iki malah tak gumocek tepok kono apa dilak miber opone iki salake kok iso salak miber burung salak ngerti gak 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 susah ngerti gak lah yo gak koyo sampean bedone gak wis ta gak rencanane gagak wis ta woi mulu poso mengurangi sabar. Ini ki jenenge mengurangi pahala. Ngono kok pisang lagi ngomontor nggo. Apa? Tak bowo. Ki lo kawan, Mo? Aru. Iki tar piran-piran wis sumpah aku. Piran-piran. 10.000 siji. Hei! Ya Allah, astagfirullahalazim. Allah Bapak. Salah siji 10.000. Enak embong-embong daerah tembelang ngalor iku. Poso soalé sakno. Sakno poso lah. Ayo tonyo anak. Wes angel lagi tuh kuah cepetan. Ayo siji lali wes. Duweku mek karek 2000 poso soalnya. Iya. Bukong kok dadi 10.000. Iya. Iya Mbak. Kok nanti petani kertas dadi lemu banget. Oh, no. Ana sumpah ono. Dadi gak kelan poso. Ha iki lek mari buka. Aduh iki asli 10.000. Ono apa dongo? Iki nilaine tok. Nolé tambah. Oh, iya. Ini gak tadi apa? Pucet! Poso! Poso, iya. Nah, weh, siji yo. Siji. Uwes, dang rono! Ya. Uwes, dang rono, poso, iya. Sek, gila, duwe pas gak? Permen ku gak? Ya, duwe pas, ya gak iso, sek. Permen gak payo. Ya, weh, duwe ku gak soso. Salah. Weh, gak nyengkrim, bahaya aku emosi. Weh, gak yo. Aku emosi, ya. Ada obral-obral, no. Assalamualaikum. Oleh. Emosi, aku ngomong iku. Aku gak emosi, ya. Tapi, wong imang iso gupo, blok, lu, ya. Mari masak kayak bukong kok lo ya. Tak incipi. Balik pindah aku nang toko. Yang pertama aku tak incipi. Kurang asin. Terus? Saku tuku uya nang toko. Terus mau mari tak tuku nang uya ya. Lalu aku kasihin kurang cao sampe kurang kecap. Terus? Ya aku balik mana ya tuku cao sampe kecap ini. Gak poso berarti sampean. Gak poso. Ngincipi nih piye? Ya ngincipi. Diincipi jelek sih. Nek ngono gak rasane. Gak ngincipi ku nek ilat tok terus didokno maneh. Iku gak popo, tapi bisa. Iku gak ngincipi jenenge. Apa sih? Ya gak lego kok mangan ku tuh pas mau poso ya. Sehari gak makan, mangan-mangan gak enak masakanku lah ya sakno. Lah iku mangan kok gak ngincipi ndang gendang iki lho. Mangan iku akeh mau ngincipi titik kok. Iki tok mek sakmene kok. Ya apa sih? Kok iso sih ta? Kan ngincipi. Iku teko ilat tok aja dilep mana didokno. Iya wis edokno. Tapi wis mlebu. Iya tapi kan tak edokno. Gendeng yo wis kan wis nyampe wis aku ga iso kok aku ngilani. Lah kan wis tak edokno pokoke wis. Iya tapi
nyipi ku no lidah tok, Kak. Tapi aku lu mau kroso langsung didokno. Aku urung ceramah gak popo nyipi wong masak kan pahala, masak no kanggo sing sendok. Nyipi perang sendok. Sendok cilik ku lho. Ping piro? Ya ping pindung aku balik pindung mau kurang. Tapi sing iki kok gak nyipi maneh. Lumayan kena ganjil gil. Iki kok ya nyipi. Pertama mau nyipi. Ya sik pas ngepas no sik opo sih. Aku ki pau kok tuwa kok njak uki. Pawanas poso-poso ngomong lah saja aku. Yang ini loh, maksudnya nginjipi itu no lidah tok kan sampai menjeru tadi nginjipi kan lidah ini perasa ditempel liopo kan harus kroso kurang kroso nemen jauh kin nang lidah tok iya anci ini ngunukil iya anci ini ngunukil iya anci ini ngunukil terang no iki salah iya bener ya dikil bener kok bener akil iya apa sih? Iki anci ini enggak ropo-po ngerti wong ustaz lah iya kan tak terang no teko iya apa teko lidah itu aja sampai dilek itu tidak no mana usah idok no lah ini gak sih ngejuk kelep ya wis tak idok no tak kok tak idok no wis kan pas ngidu lo ya jangan mantuk daripada kok awakmu tambah mokel lo gini iya apa awak kok saya bilang apa sih ini jangan mulai kok jangan mulai mbak awak enak sampean kudu batal no poso awak kok ini gaya apa gini ngetung ini sik awakmu ana darah aku dibatal no poso sebabe apa? Yo langsung ngono wae. Ah, ya le jelas. Lha apa? Jelas pikiranmu karo pikiranku asline padha lah. Piye ya awakmu iki? Mikir opo? Lah pikiranmu opo? Sik, pikiranmu opo sih? Maksudnya tadi jujur. Temen. Saka patah lo yo. Yo. Apa pikiranmu? Maksudnya tak jak. Mbak, ndang mulai mbak, mulai sampe nang kene iku kudu batal nang poso, batal nang poso sing piye kok. Kita tak ajak golek es campur ngono. Aliane jelas. Kok pikiranmu opo? Lah pikiranmu piye? Aja gelem montok. Ya gara-gara kakean wasi darah. Lah yo, batal nang poso. Lah terus sing cara opo maring wasi aku? Maring wasi awakmu iki koyo kudu opo yo? Lah yo batal nang poso. Kayak kudu mandi besar. Mandi besar maksudnya nuk kali terus aku kurang ngomong deh terus aku bawa jatuh sekali gitu gak, ini nanya kre daripada tak ngambil kok gak popo, kan jari ngongkon mulai saya ini kok gak popo gila marah jatuh sekali gak usah mbak, jatuh sekali gak apa-apa nanya sopo iya gak popo, gak popo ayo mbak ayo mbak aku aja aku semua batal posoku sampe ini berkurang lo pahalannya lo pendek semua si aku lo kayak mau lo kasep kita ngaku lo ngodok ini kok kayak merem kan emang ngomong-ngomongan ini kan ya aku dulunya sama sebagai ustadz itu ya wos ngarono kak gue pasang lama jenis ini ya ora terus kasep kill kasep gue gak ngono gak mau nutup nama saku kok kayak aku lewat kini mana yang gue tak sopo aku nyopo ya aku yang mau sopo ngomong kak lemos tak ingin panen salah aja yuk ngabur beng gue naik kecut tak balik no goblok tak aku nyato asap taruhan kak sih lo ngomong ini nanti mancing mancing melak aku dah ayo di parang ayo di parang lu mbak bedamu yuk iya mau wis mau ngelakuin mbak bedamu yuk mau wis ngumpul nah mau kondol iya dimakan yuk ngumpul ojo nang kali ngumpul banjir kene kadang banjir biyen niku daerah mau jagung ayo iki gambiran prasarayan ya itu kondol yo ya keblet ngising ya tau yuane yo ojo royan gantian genting kok niku apa sih iso ngomong mancen dikono neseng ku lho lha iki panggenane anu panggone ngising kok ayo delok suasanane kadang nang mancen kok neseng ku lho eh sik tak sampean tulisan sampean niku lho apa apa tulisan sampean kon iso maca ah ikan diharap berkumpul yang tidak mau kafir iya maksudnya apa? Iraknya kumpul kabeh, ini gak kumpul berarti kafir oh, eh iwak kafir, ciri-ciri ini iwak kafir itu piye? Hah? Ciri-ciri ini iwak kafir ya kan, kan dua aku iku cacat iku iku cacat saya tak, ciri-ciri ini iwak kafir itu piye? Ya semua barang dimungsuwi gak sholat apa? Gak sholat masuk iwak ya wajib sholat loh ya apa makhluk hidup ya makhluk hidup sing duwe akal syaratnya wong sholat iku nah, iwak ya duwe akal gak duwe
kan duwe akal, kan duwe hati, Pak Ibu. Oh, makan takon ngumpul sing tulisan ngene iki yang ngumpul-ngumpul kabeh lho kene iki lho ngumpul. Oleh. Eh? Oleh. Oleh sapa? Maksud oleh iwa. Oleh bebas oleh mancing kono oleh. Oleh. Oh, gak maksud oleh iwa, oleh iwa sampean. Oleh, iwa oleh, Pak Lurah ya oleh. Ndai iwa sampean. Sapa? Mancing kudune oleh iwa. Ngumpul gak lagi tak tulis iki mang durung ngumpul sing nyelo-nyelo kancane lho kono sing kono iku. Berarti durung oleh iwa. Apa iso maca? Ya iso. Sampeyan iku piye sih pola pikire? Deh. Iwa ya iso maca sekolah kok. Gak ono iwa sekolah. Ono. Oh, iwa opo sekolah? STP, STP. Sekolah Tinggi Perikanan. Oh. Iki ngarang iki mesti. Ono. Gak ono. Nang dene iki ono STP, Sekolah Tinggi Perikanan. Iku gawe menungso. Oh, saya karena menungso iku gawe menungso dadi perikanan wong, kok jenenge. Lah nek wong belajar. Nah, menungso iku STM. Sekolah Tinggi Menengah. Ah, manusia. Kutu M iku menengah. Manusia. Menengah. Manusia. Ayo teman-teman wong telu lah wis gak usah. Aku dhewe anjine. STT. M. Sekolah Tinggi Menengah. Manusia kil menengah lo STP itu sekolah tinggi perikanan yo ada ikhwan lagi sama kita tapi di sini lo STP itu stop block oleh ini siapa yang kabar bocor lo lo lah terus kau oleh iwa tapi oleh iwa oleh bebas yang aku ngomong palura oleh mana orang lu cak maksudnya saya iki wis oleh iwa. Oleh oleh dik. Ndi ndi wae? Iku nduk kono iku. Berarti gurung oleh. Oleh masih nduk kene masih engko jam sore. Ayo mencoba waktu kono cak. Ayo tak Mas Mang. Kodi ngomong apa sih? Oleh iwa ta. Oleh oleh ndi wae? Nduk kono iwa iki. Maksudnya duduk oleh izin duduk. Sampean wis entuk iwa. Sudah mendapatkan. Sudah mendapatkan ikan? Izin, sudah. Bukan izin, sudah mendapatkan ikan? Sudah. Ini mana? Di sini. Berarti belum mendapatkan ikan? Ya, kalau lagi tak pasang, mbok. Lagi ngumpul kabel, kan mbok telur. Ah, ya gak boleh, ini lo kadang banjir. Sopo? Ini, desa ngambiran. Saya tidak bisa ngambiran, karena ini ke dukur lurai, nyari ke gasok. Sopo jenis lurai? Anti badai. Sudah sopo jenis lurai? Ah, lurai ngambiran ini. Jenis sopo? Alura Gambiran ini jauh. Iya jenenge. Jenenge mau. Garut, Gambiran Utara. Lah jenenge. Jenenge. Kunjo. Hei, dosun, iku jenenge lurah sapa? Pak lurah kene sing nyariku. Jenenge. Desa Garut kene iki. Gambiran Utara. Jadi santi banjir iku wis. Ayo gak boleh. Ayo gak boleh. Boleh dipapin sampe. Boleh. Hah? Mau gak boleh. Boleh atus. Lah iku lah kene. Wis gak usah atus. Boleh atus. Wayahe ngaji kok tambah nekone mancing. Nggih, Pak. Ayo ngaji. Kok isone gak tau wayahe mancing no. Kolam pancing kok nek timbang kentir. Kolam. Kolam pancing. Agak go katok nang kolam pancing. Kolam pancing. Kolam pancing karo kolam renang beda. Sing iki tak gawano. Kulo wacana. Iya, sing tak gawano. Ayo. Hei, boleh, ayo, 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 ayo.